Masya Allah, campur sari gayung menir gane piro iki. Lah. Selama matahari masih bersinar, Arganta pokoknya tanpa lelah menghibur. Selama Yatno masih di Kemuning, ya, pokoknya tetap semangat. Mas Yatno, ada apa di Kemuning? Bakul kamar. Oh, Maklar kamar. Merasakan pemandangan ngono. Mantap. Iya nih. Lanjut. Apa kowe ra kelingan? Mengucapkan sih Mas Beco. Mengucapkan apa? Ini kan acara Walimatul Kitan Dek Gibran Al-Ghazali apa? Al-Hazi Gumaisya ya, semoga menjadi anak yang membanggakan orang tua, nusa dan bangsa, berbakti, soleh. Amin. Bocah sing endi to Mas iki jane? Lagi? Sing endi nggih? Wis gedhe men iki. Napa niki sing nggo peci niki? Semono diselamke. Dek Gibran ingkang pundi niki? Di mana? Saya. Oh wis mancing jare Mas. Sing foto karo kowe mau. Oh ya. Ya, arep tak tekoki meh request lagu apa malah bos saya ora ono. Nanti mau ke sini ya. Oh ya. Cek Memet ning kali. Apa kowe Oke, matur suwun.